Meja dapur portable rene. Lho meja dapur portable. Meja dapur kabel. Kabel portable Portable. leh rodo lho kayak ini lho. Ukurannya 1,50 meter, tingginya 1,80 meter. Enek 10 pintu penyimpanan kayak lho mendinge. Nah, iki wis komplit meja dapur istimewane, Mas. Kena gadah oven, kena gadah rice cooker ini lah komplit cop-copan saka aku. Dadine teko mak nyambung nang listrik wis kena dienggo. Isore full rak piring Mas, komplit. Nah, full rak piring isor kene kena gadah sembako. Nah, ini iki. Dhuwure kena gadah lauk pauk. Nah, 4 sehat 5 sempurna cocok. Weh, ampun luas. Iki lho. Iki mung 2.400.000 tak terne teko omahmu. Gratis ongkos kirim Mas iki. Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Gratis ongkir. Iya no, pembayarannya COD. Barang teko dicek sik lagi dibayar. Oh iya. Motif kabeh iki keramik, dadine aman resik gendah. Dilapi penak ya. Nah, nyenine kaya ngene iki lho. 2.400.000 iso les komplit nggo pawon. Iki sing glindingane to, Mas. Yo glindingan lho kaya ngene iki ngene cerai Oh, iki iya. enak. Sing cerai. Nah, tes mending dan dituku langsung japri nomor Oke. pesanan. Nek bawa bio profil arti mebel yo. Neng bio ya? Heeh, tak ane HTTP Mbak Mi didudul ae langsung terhubung karo aku. Siap, Bro. Nyenine kaya ngene yo. Nyeni tenan iki, Bro. Jos mengkilat murah gratis ongkir.